tukoke wujud gotang sakarine la ikine la kok ilang sa slirane lumo menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane 1300 kowe wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok minggat apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng endi aku goleki isiku tenan. Pati tali kotang saksi tresna tukang suci Rita Ratu Tawo awas ngetuk awas ngetuk kowe bujel tutup. Tak tukoke wujud tali sakotange saiki ne la kok ilang sak swirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe wis lali aku iki najan regane 5300 kowe wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng ngendi aku goleki isi kotang. Tresnaku kang suci.